lagi. Lagi. Iki sayang iki. Lah, sayang ge sapa? Ndik, kene. Galak drak kene. Ora oleh tangane cukup ning kono diam. Iya, sayang. Ada pantun untuk semasa. Pantunnya apa, Mas? Tuku kayu ning Jakarta, numpak kereta. Dirgahayu semasa nganjuk yang ke-43, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Luar biasa. Hebat. Sing iki kowe. Awas kowe nek kleru milih ya cocok paling. Paling ora ya ditiri dhisik. Milih sing iki. Iki. Iki wayahe laler mengeng. Sing iki ae lho kok iso. Sing di, pilih. Sing iki ta. Paling ora yo iki lah. Heeh. Oke iki. Kak ngene sing kowe. Nyapa lho. Tapi mboten apa lho. Bebas panggung itu milik umum. Panggung itu milik umum. Di bawah boleh menjadi pacaran. Tapi kalau di atas panggung milik umum. Bapak-bapak ingkang badhe ngumumi, monggo. Hei. Omah. Kowe karo Mbak Niken. Apa iso. Sampeyan nek nyebalekne Mas Wandel. Aku nyebalekne sing jajal kaya ngopo? Iki pelawak mboten sembarang pelawak. Niki pemain ketoprak nggih pernah. Ndruk nggih pernah, malah niki keporo dadi pelatih kerawitan. Pelatih kerawitan, pelatih gamelan kuwi. Pelatih gamelan Mas Wandel terkenal titisane Condong Raos ya. Titisane Condong Raos niki Mbak Narto. Sampeyan kenal Mbak Narto? Semarang. Senet Benarto tambal ban iki lho. Aku Benarto Sabdo. Senet niki niku sing latih kerawitan niki. Coba Mas Mendol. Ayun-ayun buka saka bonan. Ayun-ayun buka saka bonan. Iya, saka bonan iya. 6 6 8 6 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
luro ci lumo luro nam lumo nam ro ci nam mo lu nam luro lu ci ro kong de pripon pripon nasabar ewok ewok saya ta pelatih krawitan ayo layan buka sekop bonang pimpas mau nam lumo luro ci ci ro lu nam piong nam nam piong kuin lah. Ayo. Saiki nek jajal misalkan gambir sawit bongkok. Gambir sawit iki saka Bonang, Mas. Bukane saka saka Bonang. Piye, Mas? 6 6 8 6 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
Tawang Subokastowo. Subokastowo yo saka Bonang. Piye, Mas? 668 Ibu Pertiwi Ketawang. Ibu Pertiwi saka Bonang. Piye, Mas? 668 apalku nyumur kuwi. Dagelan ayun-ayun to. Bandingkan Salindri, bandingkan Salun, porta bukan Sumawana Putri Kelenggan dalu punika pepanggihan kalian Hasto Broto. Keramitan ing dalu mangke kepareng hanim bali penjenenganipun Raden Mas Mondol Trimas Kusuma. Ingkang kepareng dalu mangke sesandingan kalian apa ta kowe iki? Kok iso Trimas Kusuma? Mas Mondol blekok mancrat. Iki mah ora sampe montrot. Lah piye? Ya mung cemet. Kalian sesandingan kalian dia Ayu Niken Salindri bintang favorit yang lagi viral malam hari ini. Bilujeng hampir saja kados pundi babaranipun Mas Mondol kalian Pak Niken Salindri. Duduk, duduk. Jebles itu barang keri-keri yang bledos kuwi lho nek Mbak Niken iki lho mbok paling ora ketemu karo wanet ya ayu rupane banyak pasemone kulit kuning ngemugre kok lho lak lho lho piye ngono lho durung arep mbok kapakne rencana ya rencananya tak gandring no gandrung gandrung tak gandrung iki tok gagah mbok nganggo blangkon lho aduh mati lampu mati lampu opo kene kurang dangak ngene lho oh lah tak kira mati masuk enek dagelan sirahe cepuk ngono. Itu lho, Mbak Niken lho. Aduh, ya iya.
Yayi. Yayi garwane wong akeh, Yayi. Hei, garwane pun Kakang. Yayi garwane pun Kakang. Kakang kancane akeh. Oh, iya iya. Cah, nah kalau niki nyuwun lakon apa Mas sampean? Lho manut, manut sampean napa? Misalkan lakon Kediri Panji. Oh, utawi Tuban, Wiratmaya kalian Sriune. Eh, lha Wiratmayane? Lah niki batang niki. Kakang niki Mardika mau napa sing kira-kira cocok napa? Sing kira-kira cocok mek kados balikan niki kaya Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Panji Asmara Bangun. Lah Panji Asmara Bangun kepanggih kalian Dewi Sekartaji sajroning Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren, cedhake Taman Kaputren, Taman Pahlawan terus ngiringane nang Taman Kanak-kanak. Oh iya. Iku tembe gandrung. Roman. Gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun paramu ten, Panji punika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Klambine diuculi, dicopot. Lha lho, kligo. Kligo Kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji iki tau delok toprak ora kowe iki? Wayang Kedirinan ora apal aku. Lakon Panji iki anu ngligo. Panji Asmara Bangun kok klambi. Klambinane opo ya? Oh, beda ta? Beda. Sae, nah ini tetep sae. Mas, kok iso dene kaose iki toprak dituwayangmu kok gawe kota kontrolku semua. Rumahmu Gatut Kocok nopo bocah nyambut gawe nggih dolanan iki. Nek dipirsani para budayawan seniman perak isi nawae. Saru harga diri mau dikira ora ngerti budaya. Ora ngerti lakon. Alah malah ngangge kotak. Cepet kok bocah kok ora. Wong iki ora omong. Ora omong untumu pecah kuwi. Blabar masyaallah ya Allah. Jangan kaya maesan lho. Monggo lan badine kan. Walah. Tai. Iya. Golotak jan igone pating pecotot. Kae lho ketemu Mbak Nike. Iki ne ditut to Mas Panji. Monggo lho Mas Panji. Jadi sekarang tak segagah. Segagah toh. Dibuka dodo. Panji kok lumar lumer. Dodo ni ramah malah untuh ni sing maju. Eh, lurang tu ni maju. Nanya apa? Nuruti karpe untuh. Ayo, Yayi. Yayi. Yayi sekarang Panji. Cakap toh mana pun kakang Yayi. Neng kini, onong papan kini, sliramu bakal tak rungrung. Yayi. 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 Iya, tapi iki gak isa. Kuwi berarti kuwi kurang elus, cara mulai-mulai ngendika lah ngomongan caturan kuwi kurang mibawani. Kurang ngene aurane. Aurane. Mustikaning jagat. Bebasan tepung gelang anggonku ngupati wanita sing dadi gegantilaning nama manik ing netra. Ora ana ya kejaba mung sliramu, Yayi. Aku tresno tenan karo kowe. Oh ngono ta. Menapa saestu to Kang Mas? Iki tenan jari. Lho, ngono prasis wae. Goblok ora ono. Lah, kotoprak ora iso. Brak. Yayi, Yayi. Ngene lho nadane. Yayi. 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 Iki mau dadi sapa? Anu Panji Asmara Bangun. Oh kok tipes ngene Panji Asmara. Lah lagi bar lara lho Mbak. Sik sadurunge lakon toprak iki dibacutne ternyata malam hari ini kita sukses Mas. Nggih. Telah menemukan saudara yang berpisah selama 24 tahun. Sapa? Mbak De Victor munggah rene lah De Victor. Munggah Mbak De Victor munggah rene. Mriki. Masyaallah. Mbak De Victor. Nggih munggah mriki Mas. Alhamdulillah. Sampun kepanggih kalih duluripun Adi Victor. Adie Victor. Nggih, Adie Victor mana lo jejer karo masmu kana. Tar, ini Tar. Wong-wong ben percaya nek Tar, ini Tar. Tar, ini. Nah. Masya Allah saudara yang terpisah. Saudara yang terpisah selama berapa tahun Mas? Mulai zaman Borobudur Mas. Kira mateng tahun. Lah rupane lho kok iso padha ya. Kayak pian ya. Nah, walah-walah Jan. Ngene iki genep 20 ngono nek ngedus di ngenekne. Ora, iki sauger yang ditumpuk dadi siji. Ini saudara yang terpisah. Sampai namanya siapa?
Victor. Victor, pikirannya kotor. Nah, ini seksi, Mas. Sopo? Ini seksi. Kok iso? Kakian saya kurang gizi, jadi kurang iso gede cuwi ini. Wah, kamu nyekel kendang ya, neng kono neng kendangan kono. Iso kok kendang? Baget. Ya, kena kena neng kono neng kono. Nah, mapan, mapan. Bocah loro iki lho sikile kaya wortel kabeh. Ayo. Ayo. Mapan kok nggon-ngonmu. Ayo. Salah. Ayo kae, dadi gandruk. Kyai. Kyai. Neng jagat orang no papat, neng donya orang no limo, neng bumi ya mung siji. Siramu sing tak tersenangi, Kyai. Alah. Guyune sing wibowo. Kene-kene, Kyai. Siramu bak orang wong kok terangin wong leyang ngene iki jene. Nek bobote mantrubuk mang. Kyai. Pelok apa silindru? Ya, pelok harus silindru toh. Salah sih toh. Duh, enggak nanti gua kabeh yang gua pelok. Laras sih lu. Oh, laras itu. Pelok. Pelok, pelok. Pelok 6. Weh, ngerti laras ternyata. Gini. Gamelani ngerti. Gamelani. Pamit aku. Alah, kok iso. Pamintaku. Urung-urung ya wis pamit lho iki. Iya. Pamintaku. Oh, terus diganti. Ganti untukmu pecahku iya. Pamintaku Nimasito ase. Bocah kok nganggo apa-apa sarwa pantes lho. Lho werni apa iki? Aruyuh. Lho. Arep uyuh piye to? Gandrung iya. Lah gandrung maksudku posisine kok ngene arep mbok kapakne. Ya dipangku to kok. Oh, ibaratnya kaya tari karo se. Kaya gandrung cocok gandrung. Ing antaranane gandrung cocok karo Sugriwa. Apa? Pergi ke mana? Pergi wo kok iso. Iya. Tatot runtut tansah reruntungan. Kini-kini nyanyi gak pangku. Lah. Kok iso iso main ketoprakan kaya ngono kuwi. Mas Mandol kaya hebat luar biasa. Oprae bateri le. Ayo iki nggonmu perung iso ngene iki aku ngisi ngene le. Menang kowe ndol berarti aku. Alah, menang sapa ndol karo kowe? Eh, menang aku. Abare napane? Weh, koro-koro. Duk, pas kowe. Duk, apa? Kok sikilku keter? Sebar sumbar sikile keter. Balas sikile kowe. Wah. Piye to? Enakmu gak celik laru. Nakal jarak kuwi. Dia memegang. Aduh. Abar samono lho. Hei. Wo. Mas Mandol, kita itu di atas panggung itu berperan bagaikan sandiwara. Ibarat memegang, aja mbok pegang mek ngono. Iya, sopan santun, sobat romo. Adat ketimuran tata krama. Misalkan parane, misalkan cara megang iki aja mbok kenekno, tapi cukup ngene tok wae. Lha, ngene tok. Tadi dia lek megang piye, Om? Eten. Lho, ngatur, Mas. Ya boleh. Matur kowe. Contone piye Mas Ido? Eten tak. Lho, ini. Lah nek mau cukup ngene tok. Lho, ora perlu kok njaluk. Lho. Oh. Ora elah, Mas. Lah kok malah akan kowe nontoni, Mas. Nontoni. Ono pisan nang guru nyewa nyemek. Nesunan pacare nesunan. Repot musuh tinasane Elsa iki. Hei. Aku bariki mantuk aku. Aja. Caraku nesu. Nesu. Wong edan. Ora kuwi mau ki. Bendela wayang ya Om ya wi mau serangi mek tanggapane budal setengah 09.30 jam 08.00 lah kok jam setengah 04.00 masa ta atok inggon semayan karo cah ngluyu masa ta lemangane dhewe apa we ae gak gelem jawab iki ngono ta Mas kelakuanmu iki ora ya mau bubuk manis aku bubuk manis karo kuwi eh ya ora apa ya ya tidak aslinya bendel asline we anan karo Elsa lho. Hei, kowe kutanu tikus piti? Hape ini, hape ini.
aku bene ngendi? Ha bene yo. Belan. Alah ora jujur, ora jujur wong lanang yo. Belan wacanan. Kuwi asli jeneng Esa ning kono jenengane Parno. Ben ora konangan. Ora konangan. Apal aku ngejar-ngejar ngono kuwi. Aku aneh dalang-dalange ngono kuwi. Lagi. Iki sayang iki. Loh, sayang ki sapa? Ndik kene. Galak drak kene. Ora oleh tangane cukup ning kono diam. Iya, sayang ndik. Iki sapa? Sik ta. Iya, tangane. Lah sayang kenapa fotone gambarmu nek iso. Ora, itu. Ndik ta. Sing ndi? Mosok gambarmu. Lah kok rupane persis mbokmu. Heh, yo ketake kok bocah tangane aku ora ngerti aku sing mau ora mau. Wes, ampun Sinta. Sing Sinta, Mbak. Ayo dol, dirayu neng dol. Alah. Berarti menang kowe, menang aku. Iki lho, dalang kok HP-ne disita itu. Pacar yo mung jeneng tok ae. Mas Mandel bae ganteng ya. Aku pancen ganteng. Bagus, apa meneh lek diceplot bangkae. Aku malah kalingan gone kuwi. Keprai suaranya rapena ya, banterno dan keprai suaranya rapena. Leh jejek ini orang kurang banter. Lepi ya? Saya banter jejek, langsung ke sana. Lepi ya? Leh mau nesu lu, kurang tenanan. Oh, Mas Mandal, dadane sampean yo. Masalah. Oh, tak bales ini ngomong. Hei! Bales ye! Ora masalah. Kan di panggung kan untuk umum. Ning panggung ibarat kendaraan plate kuning. Iya. Siapapun boleh naik untuk umum. Pamane aku karo Om Yuda ya biasa berpung. Karo Mas Model dia. Ya ta. Ah, tak pengen. Jane tak ngombe sing obo-obo yo. Wes di WA karo mantane. Ya wes. Apa? Dibales ae. Sini Om Yuda. Alah. Monggo salah Simon monggo. Monggo. Tak ngene penak ya. Enak ya. Ya tapi suwe-suwe ya kecu. Mantane dhewe L300. Hei. Wes L300 ya. Iki dhewe Mbak Niken sampean nyenek nek lawake. Alah. Modele sok imut. Anake sapa iki? Anake sapa? Anake Pak RT. Terus. Wis ora gedhe dadi apa? Maling. Heh. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Suntik ka sapa? Suntik kuwi. Heh. Hehehe, ra pareng tak sruwentik, ben tak slentik lho. Oh, kuwi kono tapuk. Kene ngene lho. Oh, tak patan desem. Ayo bocah negara kowe. Kita di pacar bocah negara ya. Ah, ya punya no aku pacarku ya di mana-mana ya, Om ya. Apa itu pacar cuma satu ya kurang ya, Om. Kuno. Ngapa melak-melai? Hei. Bisa jentak-jentak. Berarti pacare kono luweh akeh ya. Padahal dhewe ya gur guyon ya. Iso jare nang isi ya duwe sitok sindir. Ora ya ampun. Dalange ya ngono kuwi. Dalang ning dinggon ngono kuwi. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Dalange kelakuane. Makane kok mesti bolak-balik ning Solo menyolo terus. Lah sampean iki dadi pacare dalang sabar, Mbak. Ibaratnya kaya botol kecap kelo isine ning dino iki penting botole mulih ngono lho. Nah. Rugi apa to batine duwe bojo dalang iki pacar dalange apa? Lah penake bojo apa? Lho, paling penake bojo dagelan. Kok iso penak? Lho, misale paling ora yuk gundul ini lho pikirannya bludrek mama pikirannya bludrek lho misalnya pikiran bludrek lho dicak guyu cak dagel guyu mara tuwane niki lho guyu kekelen geblak nanti mati lho mas ini lana bojo dalang misalnya belanja muntek paling yuk umpamanya mas belanjanya kurang mas aku nyuwun cincin. Ya cincin. Pokoknya begini jalan apa disuluk terus. Pokoknya enak ya kalau aku. Ayo, lanjut. Ya. T
katang kinggang asik sarambut sarambut hup sarambut hup terus katang kinggang sarambut hup karate hup katang kinggang sarambut datang kinggang sarambut cep aduh ora gawe hup ora gawe cep datang kinggang sarambut wis ngono lho datang kinggang sarambut mboten dingetenke mbrujul wis apa lare model sirah gundul niki omongane mesti wis kok iso ngecer keperwujud bae mang ra iso yo datan kinggang sarambut lamun aduh caketing ati mboten mas amune sampe lek malang sangit lho aku nek wong aku sebagai kancane rada ngagok kok aku iya keringete kaya solar aku nek prendane pancen golek walang karo dicamong omongan sampean sing nyanyi ben aku digandrung Om Yudha ya ngene lho entar iso ora kowe sampean rada rono dagelan selengkang iki gila bener lho kowe iki iki jane sinden apa gali cak omong-omongan yayi mustikaning jagat mustikaning jagat apa panjalukmu bakal tak turu panjaluk bakal tak turu panjalukmu dudu lintang lan rembulan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji katresnan ki ya mung kanggo sliramu bebasan tepung glat anggon kumu padi apa ta ngomong dhewe iki tak warai lho warai cepete ra kuru-kuru rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng metramu mblalak-mblalak mbawang sebungkul batukmu nyela cendhang ndak sawang pasuryanmu katon glewu glewu yo golek kencana rambutmu ngemak ngembang bakung irungmu mbangir tak sawang pasuryanmu katon glewu glewu sabra kowe sang cangkem kaya baduk sumur ngene kok baduk sumur cagi rambutmu kang ngemak bakung terus lambemu nyikar jambe, bokongmu gede sisi bukan bokong orang nyikar bokong jambe gitu aku anggar keserimpet untu ya ini rambutmu kan ngemak bakung pasuryanmu yang tak salah katan gleomu ini lho lambeling saya dindulnya gleomu pasuryanmu yang tak salah katan gleomu kene yayi siang bakal tak gleomu kabel gleomu yen cedak tansah mulat pripun swantenipun sae mas katae kang mas tani mas mandal mriki swantenipun kung kung angger liwat ning ngarepane tangga-tangga teng pundi kung teng pundi kung kae nyelombah kung terus Sita Lohan larasmu lo tekong Asih Tuhu terus tak wong terus turu Pindo Mimi lan mi goreng ya Pindo Mimi ha Mimi oh Mintuna Mintuna Mimi Mintuna ya cik butuh Mimi Ayo nimas bareng anak tepi wajib. Lah nyapa dadak wajib iki lho. Lho padha karo bak mati di akhir ayat. Jenenge kol-kolah kubro. Dadi nek wajib, wajib. Nek seneng, seneb. Nek pak asop, asob. Nyidam. Situasi perayaan luar biasa. Napa niki lajengan ben dikancani ya, Mbak? Niki dikancani. Heeh, sembah ingkar ya kena. Ingkar. Ya, ingkar. Itu bujanganan.
nyambut gawe ora dolanan. Nah, sedekep pake Bathara Guru. Sebetulnya manusia lah menikmati jenengan-jenengan noe menikmati rumah sana masak tontonan mana kenapa itu bang Ipun masak bar? Apa ini? Ditibakin apa? Ditibakin apa? Gila oke acak ya gila atas Terima kasih.
kita pedulung ngampak-ngampak diterusnya ya mas ya. Iki piye om? Sudah aku. Sudah. Jane kalau wau terus wonten ingkang ngersakne grajakan. Nggih, mangke mawon gara-gara. Mangke siap. Nggih.